Hasbunallah wa ni'mal wakil Risik nganti sowan ana ing Meguan Kecamatan Sambit Kabupaten Ponorogo. Oh ngono nyambung silaturahmi kelawan para warga agung ingkang mapan ana ing Meguan
Sambit Ponorogo. Ya, ngono ya ya. Iya. Nampa dawuh timbalan saka Ibu Kepala Desa menjadi Ibu Endang Sunarwiyati saha panitia sumrambahe para warga masyarakat ing mapan ana ing Meguhan Sambit Ponorogo. Oh ngono ya. Dalam rangka apa? Dalam rangka agenda tahunan yang setiap tahun kuwi diadakan kangge rasa syukure kabeh para warga masyarakat ana ing Desa Meguhan ya. Dadi agenda setiap tahun pancen kaya ngono bersih desa utawa sedekah bumi. Oh ngono. Bersih desa iki tegese apa? Bersih wis ngarani desa ya wis ngarani. Resik desa, ngresiki desane, resika sing nenggoni, ya ta? Resika sing dadi sengkala durga mendak kala sirna, sakwise dienekke tasakuran kunjuk marang Purbaning Gusti Kang Maha Wikan kanthi srana gelaring kabudayan wayang kulit iki kanggo srana silaturahmi kang sarta tirakatan bebarengan nyuwun marang Purbaning Gusti ingkang ngakarya jagat dadi srana pamundhut pamintane kabeh para warga masyarakat kinambulan srana nganake sing diarani bersih desa iki dadi jalaran ana ing Desa Meguhan kuwi dadi desa ing Badatun Toyibatun warapun gopur gemah ripah loh jinawi kerta tata raharja murah sandang kang sapa mangan adoh saka bencana alam digampangke lek golek rezeki dawa umure sehat awake slamet donyane slamet akhirate Allahumma Lendro sama pancen ya kaya ngono kuwi. Oh iya. Nek sedekah bumi iki tegese apa? Perkata sedekah bumi. Iki tegese setiap tahun diperingati. Ya ta? Kanggo srana bersyukure kabeh para warga masyarakat. Oh, iki setiap tahun diperingati. Heeh. Sebagai tondo syukure kabeh para warga masyarakat. Heeh. Iki sing duwe gawe ora mung bulurah to. Sing duwe gawe ora mung perangkating desa to, ketua panitia to, ora ning secara keseluruhan warga masyarakat ana ing Meguhan bengi iki duwe gawe besar ya kuwi sedekah bumi. Oh, ngono ya. Mula dina iki utawa pada malam hari ini sing duwe gawe iki wong sak desa. Iya. Iki wajibe ya dileki nganti rampung. Bener pengendikane Bu Lurah, leres pengendikane Pak Camat. Adicara kaya ngene iki sing diperingati setiap tahun, ora mung nonton wayang tok ya dibarengi karo tirakat. Tirakat kuwi ya nek wong Jawa kuwate melek ya melek. Ning melek sing positif kaya dene nonton wayang kaya bengi iki. Oh, ngono. Melek bebarengan donga bebarengan mongko dongane wong 40 kuwi mandine kaya dongane wali siji no. Oh, ngono. Mongko bengi iki wong 40 punjul para atusan sing padha mirsani. Lah kanthi srana tirakatan melekan bengi iki muga-muga apa sing dadi ajak niate cita-citane para warga masyarakat iso kinabulan dening Purbaning Gusti. Amin ya rabbal alamin. Ganti iki ajate wong sak pirang-pirang. Heeh. Ajate wong sak desa kula engko lek limbukan kok mulih kuwi rugi nek urunan 70.000 ki lho, Bu. Ngono ya. Iya. 70.000 iso nanggap wayang gayenge kaya ngene kono. Oh, ngono ya. Iki bukan masalah uangnya ning rasa kepeduliane. Oh, warga masyarakat. Bu Lurah ya wis ngendika, mau nalika pidato, Bu Lurah tidak bisa apa-apa tanpa disengkuyung kabeh para warga masyarakat. Ini yang dinamakan manunggal. Manunggale para warga masyarakat dukung kabeh program-program desa sing dipimpin karo Ibu Kepala Desa panjenengane Ibu Endang Sunarwiyati. Oh, ngono. Heeh. Wisa terus gitu ke siapa? Dengan demikian adicara kaya ngene aja nganti ditinggalke. Mergo iki wujud rasa syukure kabeh warga masyarakat. Ya. Kahwi tegese apa? Kahanan sing elok kaya ngene iki kanggo sono nyuwun marang Purbaning Gusti muga kinabulan sing dadi kersane kabeh para warga ana ing Meguhan. Oh, ngono. Bu iki sapa? Bu budaya diuri-uri ya ta. Utamane wayang kulit. Oh, diuri-uri. Heeh.
nek ora ditanggap kuwi ora bakal iso lestari wayange awake dhewe. Mula sembah nuwun lawan para warga utamane ana ing Ponorogo sing setiap bersih desa kuwi mesti nanggap wayang. Oh, ngono ah. Kok kowe iso ngucap kaya ngono. Sak sore iki lho bar magrib aku diaturi maem ana daleme Bu Kepala Desa. Aku iki nampa dayoh loro, Pak Dik. Ponorogo kabeh tur petung dadi kabeh. Oh, ngono Ponorogo ya. Iya. Ngono kapan kuwi? Mau yo kok nyiarke mau sore aku ngobrol karo Pak Kepala Desa Ngadisanan Sambit kuwi jane sing dikersakne tanggal 4 Juli gandeng tanggal 4 Juli aku wis diboking karo piyayi grojokan Brebeg Nganjuk Pak Ngadisanan paring dawuh pun sak longgare Mas Kangko mawon. Oh ngono ah. Sidane maju tanggal 3 Juli sowan ana ing Sambit utawa ana ing Ngadisanan. Oh ngono ah. Terus ana tamu meneh saka ngendi? Pak Lurah Ngrandu Kauman Ponorogo. Petong jane ya tanggal 4 Juli. Ah ya ora iso ya ora iso. Terus panjenengane kersa mundur ana ing tanggal 14 Juli wonten ing Ngrandu Kauman Ponorogo dadi ya loro langsung dadi Ponorogo kabeh. Oh. Ponorogo kabeh iki yang saya katakan bahwasanya masyarakat oleh Ponorogo setiap tahun nganake bersih desa mesti nanggap wayang. Ini sangat luar biasa pelestari budaya. Mula tepuk tangan untuk masyarakat oleh Ponorogo yang hebat ini lho. Kaya ngono ya. Heeh. Rumangsane piye? Lurah Ngrandu langsung mandiri kok Mas Kangko niki 3 juta. Oh. Terus Lurah Ngadisanan mungkin kula transfer 3 juta iku ora nggih ngondo berapa? Oh. Anda ya jemaah. Iya. Tapi sak dodokan untuk loro ki mau ning Ponorogo kabeh. Heeh, monggo Ponorogo sanesipun. Lempak iki monggo. Oh. Ngono ya. Iya maaf. Ya tadi budaya wayang kulit diuri-uri. Heeh, yang terakhir ya kuwi minangka dalane awake dhewe kang tinuju. Lah iki lho. Iki asline awake dhewe iki pilihan kedua kok, Bro. Apa ya? Ya. Bulurah iki wis telepon karo Ki Cahyo Kuntadi. Oh, ngono. Mergo Ki Cahyo Kuntadi tindak ning Mekah Al Mukarramah Madinah Al Munawwarah. Nembe tindak haji, ya wekasane langsung telepon awake dhewe. Oh, jane nanggap Ki Cahyo Kuntadi. Heeh, kuwi sapa? Aku mbuh ya ora kenal kuwi dalam kon karo adike ora kenal ya. Ngono ah, sembah nuwun ki mau brentek ning Ngadisanan. Terus urung engko tanggal 10 Juli, tanggal 10 Juli kok menyang Ponorogo meneh ana ing Balong, Kecamatan Balong Ponorogo. Oh ngono. Ya. Ya terima kasih untuk masyarakat Ponorogo. Sing wis tresna kelawan budaya, sing wis bisa dadyasana budayane dhewe wayang kulit tetep ngrembaka. Tetep ditresnani kabeh para warga masyarakat. Pancen ya kaya ngono no. Ya, bersih desa, sedekah bumi ana ing warga masyarakat Meguan. Ya, muga-muga sing wis bersatu iki ditingkatkan, sing wis manunggal iki ditingkatkan ing antarané warga masyarakat, perangkating desa, kepala desa, lembaga desa dan lain-lain untuk selalu menjaga persatuan dan kesatuan sehingga Meguan menjadi desa percontohan di Kabupaten Ponorogo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ya. Ngono ya. Iki diaturke apa mestine? Ya. Hajate bengi iki apa? Ya. Niate apa wis aturke bakune ndedonga bebarengan. Muga-muga berkah barokah saka ngarsane Gusti ingkang akan jaga dilimpahkan ke seluruh warga masyarakat lan perangkating desa sehingga dadi jalanan desa yang gemari pahloh jinawi kerto toto harjo. Amin ya rabbal alamin. Sono bersih desa muga-muga sing
maune susah iki bekasane atine dadi seneng ya sing maune lara utawa kena penyakit muga-muga bar bersih desa kuwi diparingi tombok iso waluya temah jati jati temah nirmala waras sehat walafiat ya sore entuk jodoh muga-muga ndang diparingi jodoh ya sing nganggur urung duwe gawean muga-muga ndang diparingi pedamelan jumbuh lawan kabisane oh ngono iya sing duwe utang muga-muga sing utange lali kabeh amin utang kok lali ya ana sing ngono kuwi oh bakune terima kasih yang sebesar-besarnya untuk warga masyarakat ya rahayu sedayanipun selamat barokah ya Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Jelas Indonesia cuma jelas Indonesia goyang kota reok Ponorogo masuk rukun Islam.
Wis diaturke ya, wis diaturke mau lagu yang bernapaskan religi ya. Ngono ya, rukun Islam. Ya, atur nuwun mergo iki pentase ning Ponorogo. Iki utamane ana ning warga Meguan. Oh, ngono. Ya. Sembah nuwun untuk para tamu undangan sing bareng rawuh. Ya, Nduk, iki utamane saka Kepala Dinas PMD Kabupaten Ponorogo, Pendhane Bapak Haji Tony Sumarsono SOS MSI. Malam ini uga kepareng rawuh. Oh, ngono ya. Datang kantun Wakil Ketua DPRD Ponorogo, Pendhane Pak Pamuji ya kepareng rawuh. Ya. Forkopinka ya. Kecamatan Sambit ya kepareng rawuh uga mau Pak Lurah ya kepareng paring dawuh ya. Pak Camat ya Pak Camat Pak dan Ramil Pak Kapolsek ya kepareng rawuh ya. Uga kepala desa sewilayah Kecamatan Sambit ya beniki pareng rawuh ngaturaken sugeng rawuh ya ngaturaken sugeng lenggah sugeng amil sani ya ngono ya nek ora menutup mata nek Ponorogo kuwi sing sering pintas ana kene adinku Nduk Mas Cahyo Kuntadi. Oh ngono ya awake dhewe kulinane ning daerah Nganjuk sing kerep lah ya sing alhamdulillah tahun ini awake dhewe sawetara sawise Dewi ini ana ing Parajekan belalah ana ing Adisanan ya pengin awake dhewe iso kelakon insyaallah muga-muga mengko iso nulari lurah-lurah liyane ana ing Ponorogo. Oh ya esoke dawuh ya. Saiki ana bintang tamune ana Mas Gareng saka Wonosobo. Oh Wonosobo ya. Iki wajah baru ning Ponorogo ya. Ponorogo iki dijajah karo Gareng Tralala ya. Terus Gareng Jajah ya. Gareng Sumar Bagyo Semarang. Lah iki Gareng sing lagi pisanan mlebu ana ing wewengkon Ponorogo. Awas, golek nganti ora lucu tak bong. Ojo ora. Iki lagi manten anyar lho. Apa ya? Ya. Arek iki lagi manten anyar kudu yo rada semangate luar biasa. Yo, terang nundung ndak dong. Yo, selamat biasane, Dok.